Perang campuh lantit yang ngalengko ajit panguri pengkapi bolong ingkang loto mau sakit yen ana pati ing palukon sajak sengkut lakumu kaya wong diwelingke. Wah, entak sawang katon bungah rasane atimu katon sumringah. Jan-jane ana apa to? Kakang Pratala Mariam. Kadangku Triganggo. Ya, piye Kakang? Sing gedhe pangapuramu awet lakuku ngono ora mangerteni yen to siadi. Wis mapan ana ing papan kene ya, Di. Ya aja dadekake kaget rasane atimu, Kakang Pratala Mariam. Nyoto. Nyoto apa sing wis mbok andharake yen to kakangmu iki lagi bungah rasane. Lah iya to. Bombong rasaku kaya-kaya yen to kakangmu iki lumpan ana ing samudra watu. Kakangmu kaya-kaya antuk kanugrahan ing Jawata. Wah, wujudnya kanugrahan apa kowe Kakang Pratala Mariam? Ini. Si Adi wis mangerteni. Sejatine apa kang dadi unek-uneke kakangmu iki? Awit. Aku lan kowe mono wiwit cilik bebarengan. Dikulontah kelawan Kanjeng Ibu. Pancen bener kadamu. Nanging, apa ya si Adi ngono mangerteni sapa kang sejatine kang dadi bapakku. Ola dalah. Ayo kuwi sing dadi pangrasaku. Seprono seprene kok nganti saiki ku durung ngerti sapa sing ngukir jiwa ragamu. Babar pisan aku ora ngerti, Kakang. Perkara wis dadi kodenging manah ngumpul ana ing sajroning ati nanging hai sakwise aku sowan ana ngarsane Kanjeng Ibu. Tak tekat-tekate ndak wanek-wanekke aku takon. Takon karo Kanjeng Ibu. Takon karo Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu rada tak apusi. Cara-carane aku meh rabi ngono, Di. Aja gojekan lho kowe. Ya kanthi cara ngono. Entuk aku waloko mbok menawa Kanjeng Ibu ora gelem. Banjur banjur kepiye? Rok tak apusi sithik mboko sithik. Oh dosa. Kowe dosa, kowe gedhe kowe dosamu. Ngapusi Kanjeng Ibu kok. Anggonku ngapusi kuwi kan pamrih kanggo kabecikan. Aku ngomong yen ta aku duwe pacangan bakal rabi. Karepku yen ta aku mengko Kanjeng Ibu aku rabi, aku pengen sungkem lawan ngarsane Kanjeng Rama. Lah. Oh ngono ya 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 ya. Kadodoh atine Kanjeng Ibu. Prah. Ngerti ento anake arep rabi, banjur Kanjeng Ibu Waloka. Sopo kang sejatine bapakku? Sopo kang sejatine kang wis ngukir jiwa ragaku, Yai? Banjur bapakmu kuwi sapa, Kakang Pratala Mariam? Sing marai saya bungah, tutu paongan pitak petarangan, tutu satrio, tutu Brahmana nanging.
kang wis ngukir jiwa ragaku nalentro kong binatoro praja ing Alengka Draja iya Rahwana Raja ya Prabu Rahwana Raja kuwi bapakku lan kena sira melu buah rasane atiku dene Kakang Pratama Maryam wis bisa mangerteni sapa sejatine kang putra Alengka putra Alengka murung tan murung kowe iku bakal mukti wibawa bakal mulya uripmu Kakang mulya uripku ning praja Alengka Draja nanging adikku aja was melang entaku samengko urip mulya kabeh kacukupan mestine si adi bakal kacipratan. Wah yo ora lali rak ngono ora bakal lali antarane aku karo si adi kan wis prasapa yen to salah sawiji kuwi bakal mulya kabeh melu mulya ento sawiji bakal sirna kabeh melu sirna ya ngono ya pancen sedulur Sinarawedi kuwi kaya mangkono banjur saiki karepmu kepiye Kakang Pratama Maryam karepku supayane kabeh kang tati setyaku bakal kasembatan ora santatak ngenteni suwe katamu bakal tumuju ning praja Alengka Draja wah yen Kakang arep tumuju ning Alengka Draja aku njaluk palelamu tak derekke Kakang iya yen wis dadi tekadmu bakal bebarengan karo aku iya ayo kasunyatan ning Alengka Draja kudu nyebrangi samudra ya mung siati kang bisa ndirgantara iya Kakang dedel gayung gegono Risang Rama Dayapati Risang Rama Dayapati ana yaksa kang Rama maning nata berabuti polak sono lire berabuti mangkono lila legawa ing griya agung denya paring dana hangga ganjar saben dina lire kaangka wolak sono
Minoto ngalengko dirojo Prabu Dasamuka ya Rahwana Raja ya Sukesi Tanaya Narendra Sekti Mandra guna prawira jaying palugon jagat keberbeken kondanging Prabu Dasamuka nadyan para dewa samya ering mring sang Minoto nadyan nalika samana wis meh telas Cateng Senopati negari ngalengko Dirojo labet gugur madyaning palwonggong kala parandene masih jejeg panening serang Srinarnata mangkono larap larap sabaning sang Buminata Awulana lan wonten pangendika ingkang dawuh inun Kepareng ayun, sepamu ya teh iya. Nek nono ninggih dateng sendika. Lenglenging griya mang Kanduhan trimang Lerleno tanpa kanen Ong Yentan mutusa sang sri Sang Dasamuka sang grarapo Iya panahku, iya tunyaku yang amal-amalku, Dewi. Wonten pengendika yang ada, wah, sinuun. Lagi, dino iki. Dasamuka yurah Wanaraja. Kasang soyo huripe. Lenglong patrapku. Bingung rasaku. Yen ngawuni ngangi para senopati kabeh padha gugur ing ranmanggono wiwit sangka adikku dhewe terus pamanku Suprahasta nganti putra-putraku Trinetra sak panunggale gugur ing palagan nanging ana yen pendopo agung iki welatala ana wadya bala menteleng netrane padha meneng ningkluk ora ana sing padha kung mereka rasane mangsamang seneng yen para prajurit sipo ngabiyantara ana ngarsane jun teh Nono ninggih sinuwun. Kaya dene ingsun ninggal sesapan ana pinggiring lepen. Aku pengin ngerti lan pengin pamawasmu. Mbok pis. Wis maju ing rananggono. Sanggup ra ngasam piye? Nggih, sinuwun kepareng kula matur. Oh iya. Nawi saking kasekten boten badhe maiben senadyan menika dewa kemawon lirep miris dumateng kasektenipun Harya Bubis menapa malih wadya rewanda tertamtu badhe lebur luluh tumpur dados glepung menawi kenging ajinipun Kyai Topeng Gongso ingkang kasarira dening Harya Bubis saben-saben kowe matur mesti ing mengkone Senopati menang munyuk-munyuk kethek-kethek padha mudiar mungsuh Senopati kelengkut dening kasunyatane
kabeh podo kukur ing palagan. Ana ing kene rasaku wis ora ana pangayem-ayem tumrap panjenengan Surah Wanaraja. Lamun ta ing mengkole nganti bukbis mulih ora nyangking kandhane Rama Lesmana ne ingsun dhewe sing bakal dadi Senopati. Sawane. Allah anggi srana. Wah, sopo ae. Wah. Gene saking keng taranggono kang suwi. Waroto tanpa selot, waroto tanpa selot. Oh, maturo pakabaran sing becik yen kowe isih ngeman nyawamu anggi sono. Nonton rupane seneng ing mengkune bisa gawe legane ngrasane penggalih. Engso iki mung kute. Penggalih. Eh, anggi salo. Nggih. Lha sekarang matur sinuwun menawa. Lonjong. Lonjong mimis. Lah, ngaten sinuwun. Kok to alon-alon wae. Alon-alon. Aku ben ngerti. Potek ngalengka diraja sing wis ngawuni ngali babagan peperangan ning ranang kono. Senopati mbok wis piye? Senopati mbok wis. Lah. Mengatakan sinuun. Yo. Sama niko. Kata orang rawan orang engkang. Gih. Pecah sinuun. Oke, kata si mati. Kata. Bubis. Isa mati di kape, kata kamu. Walah, bubis aku sinuun. Repon sinuun. Bubis. Sekti mah ambor. Sama niko. Kata senopati orang orang engkang. Gosong, kobong, kobong. Lebur tanpa dadi. Ya tiras. Sak banjure kethek-kethek wong bali. Kosong. Lah, sampeyan iku sinuwun. Lajengipun. Anoman pun mundur. Anoman iki mundur. Anoman taning mbok wis mundur. Lega rasane ing pengeling ingkun, lamun Anoman mundur tegese ing mengkone Rama bakal dicangking sirahe. Mungkin gak datang. Iya, ya gede. Nah, jangan pun. Kepapa kalian? Raden Wibisono. Kepapa kalian, Raden Wibisono? Sing cetok, sing cetok. Maturmu sing cetok. Kepapa kalian, Raden Wibisono. Kepapa karo? Raden Wibisono. Nah, samuniku. Ngetelakin maju sarangan. Kocok Brengkolo. Enten Anoman. Wah, duke Anoman. Terus dijanjangi kalian Wibisono. Raden Wibisono niku. Iya. Raden Wibisono. Iya. Orang gawa pot. Kose ocok. Kocong guyu terus. Sing cetro aturmu. Gawa kocok Brengkolo kuwi arep dadi juru paes sono palagan. Ah. Sono, sono. Sama niku. Raden Bukbis. Betulaken. Senopati Bukbis. Aji Tupeng Gongso. Gongso. Ya, mati mesti. Mesti lebur. Mesti mati. Ngeto. Duar. Mojar. Tereng, tereng. Wah. Kurang ajar. Lis. Bus, bus. Mantul ya kata bergolong. Duar. Lah. Anoman mati. Gosong. Wah. Wah, niku, niku. Wah. Gak yang kena niku. Bus mantul. Loro tempuk mesiko. Oh, yuk. Tendentrane piang bak mandang ten badane piang. Terus. Sampe jene piye? Sorote wis piye? Sorote Aji Topeng Gongso mentul saka kaca. Wis gugur hidup. Mati. Tak.
tupes apis. Senopati ngalengko dirojo. Tekoni monyet kecek putih haloman lan rombo. Ih. Rahwono ratrimo. Semalah ingat teleket leking jaket. Gelak ring panuk semaling jajlalat. Labrak! Kendel! Prayogi sinuwun sampun ngantos saben-saben muntap Rahwana Rajalek mangkat dadi senopati nglebur Rama Lesmanane mesti togon teli terus apa sing dadi senopati ki Bengkone mangke kula piambang kan asih baning Pratala Mariam. Ditya ngalengku aji ong wonten pangendika ingkang dawuh lho datan kawetso ing pangendikan panjenengan sinsun iki ana lamak dalam munggah sing nggih takon lho eh sendika ngestaken dawuhe Joko Tumaruna wonten timbalan wani miyak sagung yang ngono pasewakan sopo kwe lan sopo ngendi darbewi gati opo Sew lebat klonyon gunging samudro sah pangap sami awit suan kulo boten dipun timbali mingkah wonten ing setinggil meniko menawi sudya mastani kulo meniko Pratama Mariam wingking saking nuswa kumbini Pratama Mariam songkon nuswa kumbini kalukuran mekaten sinuwun Sak banjure nengke waloko kemawon Suwan kula wonten ing ngarsa paduka menika boten sanes. Kula kepengin sanget ngawu-awu sudharma kula. Eh. Rayam. Yen kowe golek bapakmu dudu kene papane kalenimu. Aduh sinuwun. Menawi to saking anter pangandikanipun Kanjeng Ibu. Ibu Pratama Wati ingkang tato sudarmu kulo ingkang sampun ngukir jiwa raga kulo boten sanes nalintro ing praja ngalengka draja nggih Prabu Rahwana Raja mekaten aja waton gampang kowe ngaku-ngaku ratu ngalengka diraja bapakmu Sik. Atas mendi sinuwun. Panjenengan Pratama Mariam ya urung tepung. Nanging kowe ibu mau sapa? Pratama Wati. Pratama Wati. Nuningke. Ya. Ora jeneng aku ngikipi bapakan kuwi. Nanging wong-wong sing golek bapake kuwi nek bapake iki mlegedu sugih bondo sugih bandu ngaku aku yen kuwi bapake nanging. Kriyo lho. Kamangka iki praja ingkang kok diraja lagi ayun-ayunan peperangan. Jene kuwi delamak-delamak mlebu ning
Pendopo Agung. Ngerti wong ngarep suwita? Ngerti ora? Sampun dados krekat kula. Kula kepengin suwita wonten ing ngarsa bapak kula Rahwana Raja. Senopati yang kau jodoh mencek tapis. Yang kau ingat aku anak. Tan burung aku bilang mau siar kali ini. Mula aku bali wahai. Ojo ngulik bapakmu. Bali. Lepas angkir miin. I. Ini paduka meniko. Ngandarakan bab ngang mengatun. Menawa paduka meniko. Prabu Rahwana Raja. Iya iso niki Prabu Rahwana Raja. Kali ini. Kula ngaturaken bekti Kanjeng Rama. Tak tampa nanging kusik. Kados pundi? Tak tampa nanging kusik. Lho. Durung rampung. Durung komplit. Tak tampa sembahmu ya Leo. Nuwun nggih. Nanging ngene. Yen kowe bisa nyangking sirahe Rama sak lesmane sak munyuk-munyuke, tak aku ana. Minggat osong ini, ngestaken tau paduka. Kangge mbuktaken bekti kula tumateng Kanjeng Rama. Iya. Kula badhe ngrenteng mustakanipun Rama Wijaya. Iya, tak sangoni asuki kuntulam ayam. Hei, prajurit. Amin. Selek iki. Ngestaken kawuh. Semangat. Budal, jet, mangkat. Ayo, budal. Ha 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 ha